Jadi aku ini lahir tahun seket Kalau seket sama saya ini 72 ya 72 tahun, umurku wis pitung puluh tahun ya, Mungkin are-are itu aduh ya, nah, ya. Jadi ini masalah perjuangan ceritanya bapak ya. Wong Jawa Bani ini sik akeh wong bodho. Wis akeh wong bodho sing dikodhawuh. dikongong rono, rono, di dugang rono, yang gulung-gulung tak kawaning lawan, wong bodoh. Saat dulu, nge tahun petang kuluh lima, Indonesia, khususnya itu tanah Jawa, teko Banyuwangi sampai Pacitan, iku Jawa Timur, tok, iku lonjol tak. Nah, lonjol itu pinter. Lonjol itu memang otak itu pinter. Nanti nang Indonesia iku ncai-cai itu, gawe dam, landur Malawida kopi latah sembarang. Are nek tanah Jawa iku tanah sing subur. Mangkane londo krutu-krutu-krutu ngunuk. Lho Tanah anggone londo ja nang tanah Jawa iku lak waduh se. Si. Lho ngono iso teko rene londo iku. Dadi kepon tanah-tanah sing kosong-kosong dikuasai londo kabeh. Ngono nek wis panen hasilnya Juga mulih nana bodohnya lontoh. Nah, engkau naik erloh, naik erloh wang Jawa engkau naik sing ngadana perawanan, tekol, diteka'no tentara ini, engkau bedul Iku sik turung perjuangan, ujur tadi bapak, iku sik turung perjuangan. Tadi, lontoh diteka'no, korotuk-korotuk kono lontoh, kono lontoh, kono lontoh, akhirnya lontoh penuh, wong Jawa kepepet. wis gak iso burkuti apa-apa. Akhire Jepang teko pisan njajah. Jepang teko njajah tapi njajah Jepang mek diluk tok. Dadi lek cirane biyen umur jagung, wis nyengker Jepang. Tapi Jepang nang Indonesia iku njajah wong tanah Jawa iku ana manfaat e. Wong Jawa biyen critane bapak iso nyekel bedil iso medil iku diwuruki Jepang, dudu diwuruki Londo, diwuruki Jepang. Semuru si iku Jepang. Lah ro Jepang muriki wong Jawa iku wah neng Jawa uripe Tambah pinter tapi pinter. Jepang di desa karo lannda. Akhire negarane Jepang karo sekutune Amerika dibom atom. Hiroshima nang dibom atom. Tayal. Jepang mule oh, wedi Jepang mule. Lannda tambah dendam maneh terus. Kok kaya terus. Akhirnya tentara sing duwur-wurung mau wis pinter tentara wis ana wis ana pangkate mayor, ana pangkate sersan, ana pangkate kopral wis ana biyen iku. Terus muncul Bioniku tentara BKR. Badan Keamanan Rakyat pertama. Terus TKR, Tentara Keamanan Rakyat. Ganti mana? APR, Angkatan Bersenjata Republik Indonesia. Lah saiki diganti NE. Nah, seiki tentara nasional Indonesia. Nah, Bapak kula biyen berjuang Daerahiku gara iku sik remaja, Pak. Daftar daftar tentara, umur 20 wis daftar tentara. Wis daftar terus mbah iku critane nangis. Gak oleh daftar tentara. Ojo oh, daftar tentara. Lang dhewe keth-keth, dhuk-dhukur, kono kon desa dhuk pething jebang mbah lo. nekat. Terus oh, gak maupun, aku tak mudah. Daftar tentara akhirnya jadi. Terus bapak pula di Dinesh itu no, di Kediri, di no, Batalion 512 Sikatan Kediri itu. Enggak pun nantang, nanti tentara pun nantang panggati. Gak ada panggat, cuma pakaiannya Dinesh itu bu, bukan disukaini panggat kopal yang bukan rangsal. Biar ini kacis kosongan, kacis gerilya, perang gerilya. Nggih, si, perang kota, ta perang Geliadu sik. Garung tuku kediri, tulung agung Mojokerto njompang sampai Surabaya damaian. Ah, niku critane bapak niku kanca-kancaku to, kon nak kanane tentara-tentara sing mati ngono akeh. Pejuang-pejuang pahlawan tak dikenali iku akeh sing mati dipendhongku alas-alas iku kanok sing geroyok apa. Wong anyane kalah senjata. Londo senjatanya 100 gini, wak 10. Orang asing bawa pedang, bawa bawa muruncing. Jadi taruhan nyawa, pokoknya pejuang biar ini taruh nyawa pun. Jadi mikir-mikir pokoknya sepenting bisa e, ngusir Londo supaya tanah Indonesia, tanah Jawa itu bisa so, merdeka itu apa caranya. Gini itu, kum, jadi kewata. Jadi kurang lima orang ini pejuang-pejuang ini kok ada, wak, biar ini. Lengkong, barang itu, mwetan. Wadah, pojong-pojongnya Terus, mwetan-mwetan, jadi tentara. Kalau cerita lho, siapa bian kok? Veteran itu apa? Oh, Veteran itu kaya itu. Tentara, mwetan berjuang perang, enggak ada pangkat, pun setengah-setengah merdeka, 70% merdeka, ini pun aman, mulih dhewe dewi, -dewi dikait waktu mulih. Sambang-sambang wong tua ini. Mwetan-mwetan, dikait waktu satu bulan. Mada gua sungguh kudum balik mana lang batalion. Lah akhirnya bapak ni gua moton balik soalnya mba ni gua terusin nolong ke Semawen. Bantu bino nanggis, ojok mbali, ojo mbalik, ojok mbalik, ngene ngene, sojok tatentara, gaupo-apa ngeri ngot. Akhirnya bapak moton balik. Akhirnya gini gua awu. Tapi data dokumen wa enten bapak ni gua, dokumen-dokumen ta seenten. Nah, waktu niku kula dadi kepala dusun tahun 85 asal surat njoke pusat niku Jakarta Pak Miska lho bapak iku pedhuwang nge lho ngoten surat niku Pak Dawam niku pemerintah klothokaken ngoten diguyur Lho, apa, itu dimengengini, uang aku, ikhlas, eh, berjuang, merdeka, kok. Lho ngau, itu purun. Lho ini, kalau kajengkang saya, itu jangan. purun. Wis, bapaknya, itu. Lho, ya apa sih, Pak, sama ini, kuk? Wis, gak. Akhirnya terpaksa kalau rusakan. Wih, sebuah sebuah lakon, kalau kirimakan malik ke Jakarta, geret, jarak setengah tahun, mudun, rapelan. Loh nga asal-asal rafaelan, dum-dum-dum lho, putu anak-anak nika judumnya kuapeh duwek nika. Kancah-kancah ni tangga wane, ahit lang kancahku, dituwa leh kancah dising pejuang-pejuang bian. Nika dikaih duwek nika, dum-dum lho. Nanti nga hantar sampe ngereken. Loh jamane pejuangan ni bapak nika. Nika tasik, nika tasik daereng 45. perang kota nang Surabaya niku sing diarani kota palawan sakniki niku critane biyen niku nang daerah Kecamatan Merah Pak niku wonten bangunan-bangunan kethong-kethong wekting nggih niku wonten istilah rakyat Surabaya niku memutlas Surabaya niku sing kendel munggah ngajeng nyuwek ngedokaken bendera merah putih wau nggih dipun munggah wis suwek dadi blanane blanane merah, putih, biru. Wis suwek biru ne duthuk ati umbal kare merah putih ne. Oh, roro, roro, ditake mbak niku pemuda Surabaya. Wah, wis wong bakul soto, bakul lonthong, bakul opo. Karo teger pun sak entene nggo gladi, nggo pentung, nggo narebo niku aku. Terus akhire sing darane jentral malah Jendrala Pengalabi itu ku mudun-mudun ke montol ini, buatan itu, nembak ini, saya itu sampai saat ini, ini buatan itu ngakoni. Jendrala Pengalabi ini ku, jendrala ini lontol ini, sampai saat ini, ngakoni, saya pusing nembak, saya ngakoni. Munggu, ruang itu paling, asal tanda jasa, buatan itu ngakoni. Ya, kak mikir, kak ayo, disarapu. Makanya Surabaya ini ku jembatan merah, niku ben ngono banjir darah pahlawan-pahlawan arek-arek Surabaya nggih. Okay. Niku wis wampur, Mak. wampur kan polisi. Lho bahkan Cina niku lho, Cina bakul kelontong niku lho melok-melok perang, melok, -melok melawan Belanda. Lah Cina tung mriki niku nggih, jajah padha mawon. Tapi jajah Belanda, eh Cina niku mboten jajah perang-perang kok perang mboten. Saman nrun cilikane kula, Pak. Kasih SR, kasih SR, pak, jarang SD, jarang SD, sekolah rakyat, Kelas Cina ini, ini pinter lah, mpunan. Sepadar pancar, sepadar peran ini, bapak-bapak kan ini. Cina kelontong. Ondong-ondong-ondong-ondong. Ya, datang, yuk, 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 manduk. apa B? Nanti lo B. apa B? Itu dom. Lo bayangin, Pak, tahun sak ini lo mpunan itu dom. ampun nenten dom jamen kula sik SR la siji nampun nenten dom terbalane glundhungan ngaten iki dadi suri peniti niku lho nampun nenten sak meniko lho sama male zaman Pak yo Cina niku pinter Pak jajane niku jajane ekonomi masih tempene tahun ing sinten sing nyepakaken Cina nampun nenten wong Jawa nenten sak ageng gawe lho opo sik Kadate empe menika akal. Ya tahu dadi kok dadi gak isa. Cina. Dadi Cina mau nggawa gambar pabrik cilik-cilik anu di manual di keling-keling watu biasa ngaten iki. Trisati tahu-tahu takwa. Neng aran ali tahu takwa. Niku dadi tahu takwa. Ditenang teng kawung Man takwa. Takwa. Iki dadi tahu Wajit lho, ganti, e iti lain Tahu amman. Tahu amman. Lho ngajatnya. Lho ngomong, taku amman. Taku amman. Ganti ngomong-ngomong jaman-jaman, nang ke Tuku taku Tuku tahu taku amman. Lho tahu lho. Taku Ya taku ya tahu, iku mang. Ngunul ri opo. ngomong Padahal iku, Tahu aman Bukang tahu aman Lho Um, ke, cerita, ne, mgeto, ne, mh, te不知道, uh, kulau cerita perjalanan sekolah kulau, pak. Kulau SR kelas iji, pak. Nenek saat ini, kulau tinggal-tinggal di sekolah. Dari ara-ara sekolah itu, kulau panah itu. Enggak sepatu, enggak ada kasu kaki, antara agama. Kulau biarana degil, keadaan kolor sekolah. Kadang-kadang kawasan -kadang, ini, kawasan itu enggak usah, Tok grip, sekolah ini lebih gede. Kulo kula niki tasik sewekan nek menang niki tasik enten sekolah niku. Sekolah niku sanggone nek sak niki lahir sak niki roti minuman sembarang kae panganan plastik-plastik. Kulo niki sang ngkaspe sak gegel ngancane kalih emak niki digodhokno kaspe jebol. Niki ben karangan kula malah jebol kaspe niki digodhok esuk gawe sanggone anak sekolah dibuntel dolang semen niki Wis sak kalongron kene iki. Nggih pun ngangsu wonten Dawet-dawet kancane, kan usah ngopo kaspe. Nggih jenenge kanca sak kelawan Nyokotul. Sitol kan dite Nyokotul itu. Kadateke Sitol. Marang ingkang diselengi kerupuk, keruwuk pulen niku. Ngoten Pak. Nggih. Nang wonten thok jam biyane. pun roto aman-aman aman-aman maju, maju, maju merdeka. Wis Bapak saged ndusa mangan wae kalau nek mangan se sego putih masalah rasane se sego putih bae wae asin ketempon sawenenge gak -ka katupilak. Lah piye se nek jagung? Se sego jagung tasik karo aneke sih, nanging enten kentene beduk, deplok dise ngenten iki mak atang se sego jagung. Mateng mangane ku jangan bung. Jalak bawa barang, kata kates, ngata niku. Bawa barang, Pak? Iya. Ngata niku, maka nilai. tapi biar nilai Pak, nopo apa sehat-sehat. Lihat-lihat. Ngombek. Genuk nilai, Pak. geluk. gele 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 ge gele ge gele ge kan? Bukan itu banyak seumur, geluk. Ngombek geluk-geluk, main-main pelayan-pelayan, durilan, ngata nilai. Banyak seumur, Tapi wong biar n Sehat-sehat, lah mergani loh pokok sehat ceritanya. Soalnya biar makan ini ku, Ake ini ku, kulup Sayur-sayuran, mangan sepah putih, sekepel, Sepah arus, se tolong peramatan ini ku, Kulup-kulupan, kocok kasbe, kocok payam, Semangga, jauh-jauh. Sajum ijo-ijo sayur-sayuran terus. Bocornya enteng kata saat mangan iwak jaking iwak pecet kecurutan ah biyen ngerasakake iwak klotok mboten digorenge ditunu iwak klotok mek ala cukup goreng klotok loro bendino mangan ngoten niku bayangan tapi alhamdulillah wong biyen niku sehat-sehat masih wong tuwek biyen lek sak niki Pak nggih nek wong biyen sing tiara lane Mbah Buyut nggih niku nek ampun umure kira-kira 80 90 rambut putih breh niku celuk Mbah Buyut Lah sak niki umure sik 70 mbah rambut putih ya <tik> <tik> apa ngene iku masalah napa ngene wae mboten sapa masalah masalah, masalah. Itu, panganan ajine Wis ta, asline nek kula matahken temen niku nggih, asline duke panganan. Pak RT sampean rungokno. Eh, <tele> duke panganan. Langkelan. Rasane panganan niku sampean mboten percaya, Pak. Terus mawon nek TV nggih niki kula ngelingake, nek TV makanan hari ini protokel sikian persen anu alah Pak ngandut zat kimia kabeh. Lah punah. Kakang wong-wong niku bak, nge jelengeng pemerintah saat ini ku kubingin maju, kubingin oleh dana gede sama nyobri pajak di pemerintah, di pabrik-pabrik ngotot, roti-roti ngotot. Nih kuang silinikimau, mau selenten pak, panganan sampe telur mwulan, petang mwulan, dipangan ini ku, buatan-tetan jahat kimia ini, mungkin ini biar ini ku dipangan, ngotot pangan gaesap ini, menepih mambu, ngotot sagan pangan, maka ini mau mambu, Kadang-kadang di kadang... tapi si asli mboten zat kimia, makane wong sehat ae. Lah saiki keripik gathuk mau diplastiki iki zat kimia. Tapi wong-wong mboten -wong... percaya, botaan percaya. Soalnya, wah, wong ya, percaya. Mboten percaya ya soalmu aku tuku panganan malah rambut teh penuh teh ngene. Wong enak kramas niku nggak. Kramas iku dempel. Niku merang niku di

Jadi ati sampeyan sakniki pun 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 karep enak lah, pun karep anake thok. Karep enak thok, nggih. Napa keturutan sampean. Nang kampung-kampung wong-wong betara bakso-bakso totol taula ana liwat dari-dari kampung. Lah biyen ing mboten nenten, Pak ngoten niku, nggih. Tuku kaspen jajan, iso tuku kaspen garet, kaspen wutuh ngajani digodhog te garet-garet. Niku alhamdulillah. Makanya undeh-undeh ini kunek jaman kula, ini kunek moten anak-anak wangsoke, moten sahagat tuku undeh-undeh. No, nah, Enggak apa-apa ini, moten sahagat. Saat ini, undeh-undeh, moten bancaan ya, oleh kerdusan, sampe ke tegak omelak. Tidilak-tidilak, ndak maresi tinggal. Kehumparan ngantre iso, jok woto sendaranya, lemper sendaranya, woto. Bayi nantre ngoten, jantre bangun, wahayuan, tari-tarian nantre. Orang itu goreng mandi itu. Orang itu goreng situk itu, anaknya papat, anaknya telu. Ini itu diketuk-ketuk. goreng situk itu. Diketuk-ketuk itu ditelung ini. Dulu-dulu. Mari diketuk-ketuk itu. Ntek, digelontorkan itu banyu-banyu itu kending. Glegel-gelegel. ngomong goreng mandi situk itu. Tuh, geli-geli ini. Ya, ya oporek. Zaman kalau, Sampai-sampai saat itu, Pak. Orang pun ngalami Dewi, ngomong-ngomong Pun ngalami Pahit ketirih umur sampai umur lima, eh, 30 ini, kalau tidak pun roto-roto enak eh, didik lah, roto enak-enak eh, didik. Makanya saat ini pun merdeka, di okay. anggaran peringatan 17 Agustusan, memang tidak diperhatikan perintah Pak RT, perintah Pak RW, orang oh, memasang bendera merah putih, loh. itu wajib Pak. kewajiban bangsa Indonesia karena sudah merdeka pokok pertama itu peringatan HUT RI pengibaran merah putih mengikuti upacara bendera pun itu lain-lainnya seremonial lihat-lihatnya kok eh, bulan monggo terus tapi yang penting sebetulnya biyen itu pak, zamannya Mbah Polo sih disini Masya mago wetik Oma omom bae iku mang bendera to kertas kudu duwe. Biar dipun enteni toplese kuwi mas sing bena putih mbok wis padha bloncok tuku kertas kertas sing merah kuwi dekelot ngeten iki. Duwe lek kethok pring nggih campur sing sing wis kain sing boten duwe kertas merah putih. Kapura niku gedhek disisi diisi dicat putih. Ditulisi lusi u t Terus dikai lampu-lampu. Tidak kata-kata lampu, kata-kata ini kak. Kapuroh pring. Pring. tiap roh ini dikerok ini. Terus dikai olir, lampu. Dikai minyak-lampu minyak. Loh ngotong ini ku lari sebaya kulang ini. Loh ngotong Padang ini. Loh ini lampu blik, lirik ini. Sopo ini. Nggak ngerti lari kampung ini. boten tak moten turu ngoten tak terus bagi ngono iki to delok-delok ngono piye pun enten lampu-lampu kancane lampu kedip-kedip. Moten nggih boten tape heran sak niki. Kudu heran sak niki niku. Nggih, sak niki kados RT 1 sampe RT para sis pasar malam. RT 1 persis pasar malam nek dalu sampe nek mboten loro. Sampai Kadang-kadang kalau -kadang kritik. Kalau kata Pak RT. Ya gak apa-apa rek. Nek bengi kayak pasar malam. Tapi nek isu. Kalau alas. Rasa sih eh ini sing. Bukan sesuai ya. Pak nek isu. Kalau oh, menjawab burung. Kalau si rusak. sampah. Si yang kalau hanyu. Nek bengi buatan ngetor. Lampu kotak lampu. Biar kayak pasar malam itu. Barangnya isu. Ya. Gaya, Pak RT ini tetap. Masih kula mboten dadi Pak Polo tetap tetep kula Pak RT enggak apa-apa. Masih ngene ya. Apik aku yo melok seneng kok. Tapi ya malah anu malah tak kredit dhewe. RT si D iku lek waampune nek bang tapi ana sayange. Pak RT rene nduk. Nopo Pak Polo? Nopo Pak Polo? Eh, kapurone omek Pak RT itu kabeh terus. Nggih, jane kada dhuwit. Oh iya, oh, pada Pak RT kira-kira. Gini, Pak Allah, kalau Jadi, kita mau, nama-nama nge saya kalau sampai Tapi kalau suwun kalau taksi diparingi sehat, muka-muka sampai lagi juga diparingi sehat pada umur. Oke. Mpun lali, gini, Pak jangan melupakan sejarah. Jadi, sampai nek pun kata niki, Sama cerita anak Samaehan. Ngeri biar, jadi itu belas biar aku ini, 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 ini. Yang kau anak Samaen wisomor Slawe, Samaen wisomor Pitong Polo. Yang kau Samaen Deputu. Kan, terus diketuk, terus ceritanya, mba Mbah Mu mba, itu bayi-an, ini. Jadi tadi erti, biar Lampu ini, aku ngeliat, ngeliat, ngeliat. Oh iya, Bu, iya Mbah, iya. Ngerti, kalau biar ngerti. Satu putuhnya mbasak-masak ke matahilu. Sengnya digelaknya, diceritak dahulu, ngilak-gulat tak. Biarin aku. Kau ingatan, Pak? Ini mau seng sakit kalau cerita akan tentang jalanan, saat kalau tutup. Mau Pak? bareng-bareng Pak, umum mbah belakang, kacang-kacang mau, nembang lirih-lirih, tulang Semari, putuhnya ketok ngantuk, ngan, tidak nembang malik, lirih-lirih. Mau kau? Mau kau, Pak?